Salajengipun tata cara kaping 3 nuninggih Hastungkara pramila kasuwun dumateng Priyagung ingkang satuhu lebda miwah putus ing reh pandonga Bapak Sholihul Hadi SPD sumangga nun kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karayon mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan dalasan kula. Sih tentrem rahayu nugroho wilasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang Maha Welas, Maha Asih, senantiasa langgeng tumendak tumandu kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula. Waratin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Sangya para lenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken manengku puja mangastungkara manganjali mring ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Mrih slaring gati ingkang keadaan DPD Permadani Kabupaten Pati ing ri kalenggahan puniki anggih kepyaan wisuda Purwawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedar sabdo Permadani Pati bergodo Dwi Trinisat pinuji manggih basuki. Nuwun sewu nyuwun agunging pangaksami kanthi tanpa hangi-rangi raos kurmat dhateng gegebangan sanes keparengna panjurung donga samangke badhe kula aturaken nganut cak-cakaning agami Islam. Wontene ingkang rasuk kapitadosan sanesipun saged njumbuhaken kaliyan kapitadosanipun suwang-suwang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wariyatu an sholafati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'ammahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang baqi li jalali wa karami sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, zat ingkang maha agung, zat ingkang paring gesang, zat ingkang paring pengayoman, paring kanugrahan dumateng kita sedaya. Ing titi siang puniki katiti wonten ing ari radite manis Surya kaping sekawan Januari 2026 mapan wonten ing gedhong SKB Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Pati. Keluarga Agung DPD Permadani Kabupaten Pati, para pangemban-pangembating projo, para bakal siswa samiya kempal manunggal nyawiji dadi siji ngadani kepyaan wisuda Purwawiyata bergodo Dwi Trinisat saking kepareng lillah tuwin ridho panjenengan ya Allah. Awit purwa madya ngantos swasana lumampahing kepyaan wisudan lulus raharja nir ing sambikala. Allahumma ya Rahman ya Rahim, zat ingkang maha welas, zat ingkang maha asih, kawula nyuwun mugi lampahipun pawiyatan bergodo Dwi Trinisat menika tansah manggih wilujeng tanpa pambeng.
jumbuh kalian ingkang kinayu, sembodo ingkang sinedya, ngantos paripurnaning pawiyatan. Datan munggung tanpa rupida, tinebohna lan pinacaking pringgabaya, widodo nirsakara-kara. Allahumma ya Allah, ingkang maha wikan, zat ingkang paring pitedah, kula tansah kebak ing panyuwun, tansah anggerantu kersa paring pitedah. Panjenengan kersa paring pitedah dhateng kawula sedaya, pundi margi ingkang sae tur leres, mrih saged hanjangkai kesaenan lan keleresan punika. Salajengipun tinebihna margi ingkang sasar, tuwin nyingkiri sasaripun. Allahumma Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khosirin. Allahumma ya Allah, zat ingkang maha welas asih, kawula nyuwun kepareng paduka Gusti Allah, kersa paring pangapunten dumateng sedaya kelepatan kawula, dumateng kelepatan tiang sepuh kawula, dumateng kelepatan guru-guru kula, dumateng kelepatan dwija kawula, kelepatan para pemimpin-pemimpin kawula, kelepatan sedaya kadang siswa, pamong saha bakal siswa bergodo dwi trinisat puniki. Ya Allahu ya Rabbi, kanthi kepareng tuwin ridho paduka Gusti Allah, mugi tansah paring dedah, tansah paring margi sedaya lampahipun pawiyatan. Inggih para pamong, inggih para dwija, inggih para panawung krida, inggih para kadang siswa, pinaringan seger, waras, sehat wal afiat, sangya saged derek nguri-uri lan nglestarekaken budaya Nuswantara ingkang adiluhung, tansah ngembang ngerbakaaken budaya ingkang sae lan leres menika, saengga permadani sangsaya kuncara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa athinal jannata mal abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Rabbal Alamin, walhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.